Mbak, dipinangkani ngagem laras slendro napa pelok bareng? Derek sing napa? Ngendika kalih slendro, slendro nggih, dibawani. Sing ngersaken budhe sinten wau nggih kula panjenengan. Panjenengan nyuwun sambel bawang dipinangkani, piyambakipun ngendika dawuh panjenengan caping gunung. Nah. Penyanyi kok akeh jalukan, Mas? Ora kok jane iki ya menggumun penyanyi. Sajene kok ya sprit, ya aqua, ya kopi kok ya sambel bawang. Ora jaluk, Mas. Kowe iki jane penyanyi polor. Jaluk sih ora mingarani. Kaya badan alus sajene pirang-pirang. Monggo, yo dibawani ya. Nggih, jenengan sing buka. Saben wengi nyawang kona yen memajang mung karo janot kuning. Kowe kowe pasporan iku. Kula kepenak ngrungokaken swantene jenengan. Hah? Kula kepenak ngrungokaken swantene jenengan watone mboten mandeng rupane. Lah iki, niki Pak Cangko. Baleni baleni. Kepenak krungokke suwantene jenengan pun jenengan mawon matone kula mboten mengo mandeng jenengan. Oh, iki nek cara anu ki ngendi kamu ki telo. Telo kuwi katone empune nek dilek nyereti tak kandhane. Sing perintah ngelek niku sinten? Wong pancongkok mawon nggih pun mentelengi tok. Oh. Kembang. Sabar Mas, santai mawon. Mboten sah kesusu. Niki mau teh sik seret napa pripun leng ngelek? Aku ngefot. Kowe ra guyu kowe. Kembang. Lah yo nane ora ngegeti. Lah nggih pun. Wae weton. Nguno. Kadung mempeng mah ora. Sedih. Ora Alah unir. Apa titan? Sarwe. Jana. Aco. Oh, no barang. Apa sih kok kok sing muni sing muni apa iki efeke mic omik jane kok ngisor kok ah masa sih ora ya jenengan adep mana dene klotak-klotak ya mah klotak-klotak padake gentan bayanane panas pacitan urung lha masjid apa ora pacitan sarwe wis apa jana ho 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 ya ho ya le le lo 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 le ho panas udan panas Mas Jerman. Terus? Haling-haling. Terus? Kecapi gunung. Hai. Thank you.
senatian waton sarwi lana. Mane banyu bening monggo jeng minangkari pamundutan caping gunung tatos. Gerungane caping gunung dudu payung beda benten padha dene pengayoman nek caping gunung ki pralambange kepala rumah tangga pengayomane wong sak keluarga. Oh ngaten caping ini nek dudu payung payung we song-song agung desa pak lurah. Oh sing luwih kuwi ya kepala desa kepala keluarga. Oh ngaten jenengan nggih dados kepala. Lho kepala nggih mboten kepala kepala. Lah nggih Pak kepala. Nah syukur bisa hey. Nyaman syukur bisa nyaman gunung desa dadi rejo belut tumpel kambel orang thank you.
apa lali Pamundutan kulawarga.